bingung nih wong kae. Pecat ae. Ojo apa dipecat ngono. Banjur aku mung gawa gawang tenan ning sing tak gawa ya mung pengendang, pesinden loro karo tukang guyu 5. Dadi kowe nggo tukang guyu ora kok yo. Iki kagungan kersa apa bae Mbah Sikir kok wayangan bengi iki ngunduh mantu ya kuwi kang wayah kang masku Haikal Fasyanova. Mas Haikal Fasyanova wis antuk jodoh wahyuning ilahi. Entuk ngendi ya entuk Sidorejo. Wonorejo Sidorejo kono. Mepet ana desane awake dhewe. Wis sah tumrape hukum agama lan hukum negara nduk kang masku Haikal kelawan Mbak Putri Priyanti nggone padha bebrayan ngono yo Mak. Awake dhewe mung adol donga muga-muga Mbah Sikir nggone kagungan kersa sagutrah keluarga bisa kalis ing rubeda nirning sambikala sumrambah Sriat Mojo temanten sakloron bisa kasembadan kang sinedya bisa katekan kang ginayuh satemah ambabar keluarga kang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ya mung sithik aku klungsu-klungsu watone udu nduk kanggo Kang Masku Haikal karo Mbak Yuku Putri. Iki ya nyuwun sewu lho nggih, kula matur ngaten iki mboten pripun-pripun menika ujare para sesepuh nduk. Pomo aku dhewe iki arep ngandani nganten sak kloro ki arep ngandani ki aku ya urung rabi. Arep oleh sinden bloro ing kedisikan lanang liya. Arep oleh tulung agung kok sing tulung agung pilih si duwe cokekan. Dan obat tenan. Duwe kuming bondo bondo. Duwe kuming nyawaku ya mung bondo ki ya nyawaku tok. Bondone mung nyawa, heeh. Ora apa-apa. Alah. Nek aja disesali ndak. Piye yo? Ngene, ujare para sesepuh nggih, nyuwun sewu ujare para sesepuh, para pinter, ya. Aja nganti nikmat dianggep nikmat, bebaya dianggep bebaya ya, Mas. Masku Haikal. Niki ujare para sesepuh, menungsa menika kagungan nikmat telu. Ingkang sepindah sepisan menika nikmat napas, kaping kalih nikmat sacumbana kalih garwa ingkang angka 3 nikmat dahar ngunjuk lan liya-liyane. Wo nikmat ki enek telu kuwi heeh. Carane nyukuri Mak. Carane ngene nduk. Nyukuri nikmat napas kudu iso olah. Sing diarani dai ilmu sholah. Nek metune mlebune ki ya Allah. Wo kuwi wirid ingkang makrifatullah heeh. Kuwi carane nyukuri nikmat napas. Lah terus nikmat sacumbana karo bojone. Aja nganti nikmat dianggep nikmat, bebaya dianggep bebaya. Kuwi carane nyukuri ujare para sesepuh yang pituju saresmi, Nduk. Saresmi ki apa yo? Saresmi kuwi kumpul karo bojo. Saresmi kuwi kumpul karo bojo yen pinuju manten lanang nibakake wiji marang wong wadon ya kuwi sing diarani tirta kamandanu kudu istighfar. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu qayyum wa atubu ilaih. Sing wedok nampa alhamdulillahirabbil alamin duh Gusti menawi paduka nawisaken amanah dalem nyuwun ingsan. Besok yen wis kagungan putra bisa gampang diatur, ora nakal. Ora aja nganti kaya aku. Opak kowe karo mbok kowe tak tekane gawe ning ndi bingung kok. Iya ngono aja ngono. Ya, terus sing angka 3 ana jenenge nikmat dahar unjuk lan liya-liya.